Raja ditari alon-alon karan lo. Para sutresna budaya Jawa sendirian saking Ponorogo dumateng ingkang minulya para bapak-bapak ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Sumberkari Karanglo umumipun
sugeng dalu sugeng kebagian malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan Gebyar reok setia kawan saking dusun Kalibebe Bapak Jai oh iya lalu menikah makarya sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan Rahayu Audio Sound System Mas Awit saking dusun Jakarta Tempe Lumajang ugi sesarengan artis produksi multimedia video syuting Mas Eko Ki Dawan Lor Sukodono Lumajang lalu menikah dipun undang ingkang minulya Bapak Wayudi Roy Ibu Roy Wayudi dusun Sumber Kari Karanglo sakeluarga lan khusus agawe margi utawi menghibur rawuhipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh panjenengan kula mirsani dos pundi Gebyare reok setia kawan ing dalu menika sugeng dalu para rawuh sugeng mirsani sumangga ditare alon-alon mama pambukaning pagelaran reok setia kawan beber sejarah ing bumi pertiwi negara Republik Indonesia
Indonesia. Tepatnya tanggal 1 Juni tahun 1945. Presiden Republik Indonesia ingkang angka 1 Bapak Insinyur Soekarno anyipta Dyasari Negara Pancasila ala bangsa Panduk Garuda. Ia sang Manuraja Wali Segagah Perkasa. Ia titisane sang Resi Jetayu. Ceritane gelebar-gelebar sang Manuk Garuda mombol ring angkasa mudhun teng dusun Karanglo sawan dalemipun Bapak Wayudira sekeluarga. Presiden Soekarno anyipta Dyasari Negara yang menengger alon-alon Pancasila alam Manuk Garuda yo hey oh yeah oh hey oh hey oh yeah oh yo Sugeng Rahayu Rahayu Sugeng dumateng para Prawo Jaya. Oi,
Monggo putra wayang Bapak Wayudi Rai Ibu Rai Wayudi ingkang sidhiketan ditumpakna sang manuk Garuda lambanging negara kita Republik Indonesia. kalian kula sukani pambukaning gending mama disukani tembang tresna dados
Garuda tanpa japa para rawuh panjenengan mirsani muncule titisane Sang Bathara Wisnu iya Raden Bayu iya Sang Anoman si Gethek Putih sesarengan para wadyabala saka guwa Kiskendha iya Prabu Sugriwa awujud si Gethek Kuning kaya diprada lan sing depani guwa Maryawan Prabu Subali awujud si Gethek Ireng Jamani diam-piak lapai roh repepe sawateng dalem wut Bapak Wayudiroi sekeluarga Anoman si Gethek Putih dutane Sang Prabu Rama Wijaya menyang negara Alaka Diraja gawe goleki Gustine Cahayu Dewi Warasita sing dicolok utawi dicitra para Prabu Dasangkala yo
melut oh ja kembang menur gandani karo tan mangoyot-oyotan kekiri ponorogo bocole Sang Prabu Singobarong agawe goro-goro Lengsere Sang Anoman serangan para Wadyabala para rawuh Panjenengan amirsani muncule Sang Prabu Singobarong sing depane alas Purwa Kadipaten Praja Ponorogo Sakti Mandraguna nanging ora padha karo menungsa sejatine utawi menungsa liyane Prabu Singobarong awake menungsa sirahe singa utawa maca gandrung marang Dewi Sanggolangit titisane para widodari saka kayangan surga luka nitis dados putri saka Kadipaten Praja Kediri Sang Prabu Singobarong ngutus para Wadyabala agawe nglamar Dewi Sanggolangit ceritane amargi Prabu Singobarong ora padha karo menungsa sejatine Sakti Mandraguna nanging wonten kekurangane awake menungsa sirahe singa utawa macan lalamarane Prabu Singobarong ora ditampa marang Dewi Sanggolangit. Oi! Dewi Sanggolangit. Iki dongeng tidongan. Kowe gawe murkane Prabu Singobarong. Sakti Mandraguna. Kok kowe ora gelem tak pek garwa wani nolak lamarane Prabu Singobarong sing ora kaya apa Prabu Singobarong Dewi Sanggolangit. Jelek iblis lan nadya jejogetan iya dunyaku ya bandaku Dewi Sanggolangit jaga negaramu le ora dijaga Prabu Singobarong murka negaramu tak obrak-abrik tak gawe banjir gede Sang Singobarong Sakti Mandraguna Bumi gonjang-ganjing
sang singo barok Sakti Mandra Guna Putra Waya Bapak Wayu Roy Ibu Roy Wayu nggih. Putra Waya kasih dikitan Adik Muhammad Roy ditumpakno Sang Prabu Singobarok. Sesarangan derek-derekipun nggih ditumpakaken Sang Anoman sesarangan para wadya bala nggih. Kalian diuro-uro mama dadalan wong akrami Bapak elon nggih dudunya dudu sing rupa Penggang sak rambut Bapak Wayu Diroi kadung tresna bojo digawa sampe kakek dineni Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kanjeng kula Bapak Wayu Diroi sakeluarga sakniki duwe gawe Nangga preoke Bapak Jai saka Kali Pepe Son sisteme horeng rahayu Mas Hafid Jakarta Tempe Lumajang Mama syutingane disebut apa Mbak? Disebut padha dibayar iya disyuting artis Mas Eko Ki Dawan Lor Sukodono Lumajang sampai bebiar benjing
boten enten halangan napa ana perawat cilik mripat bodang sikile deke tak takani areke mesem karo guyu bareng kenal jenenge Palumpi semoga mama Mama, ojo
Bangsa monggo Mama. Milaheng hong ciri wajine Prabu Singabarong mari ditumpaki putra wayang bapa Wayudira iku Wayudira Bapa Wayudira digoleki Prabu Singabarong jaluk makan. Bapa Wayudira Prabu Singabarong jaluk makan. Tapi Prabu Singabarong ora purun sega. Purune arta. Prabu Singabarong ya mari dikei makan marang Prabu Bapa Wayudira tapi Prabu Singabarong rupane ki raksasa. Kula nderek ayo golek mangsa menungsa. Aluk. Ayo golek mangsa menungsa Prabu Singabarong. Leono arek kliweran ning dalan-dalan. Dalan-dalan Prabu Singabarong. Sajatina Prabu Singabarong wis ngontal menungsa rakyate Dewi Saka Langit Kadipaten Praja Kediri wis diobrak-abrik tapi kurang tusa Dewi Saka Langit inggih diomongin kowe gawe murkane Prabu Singabarong jaga rakyatmu Prabu Singabarong mangsa-mangsa menungsa. Hati-hati rakyatmu sing rondo-rondo. Golek sing lemu. Tak untal malang rakyatmu Dewi Saka Langit. inggih
Kang